Nafsu niku kan pun dados prabote urip. Nggih. Lah terus caranipun supados saged ngendhaleni ngoten niku pripun? Lah nggih niku nglampahi ngaji rasa sejati. Wujud lampahane kados menapa? Nggih mangke dibabaraken. Nah jane nafsu niku diempet napa dilos to, Mbah? Sing sae. Nek sing sae niku dilos. Dilos kesane ilang. Nek diempet tiyang niku pasti duwe greget. Nek dilos riyen. Dilos mun ilang. Nggih, nek mantun dilos kan mungkin ngandang-ngandang piyambak. Nggih, mun ilang. Nek diempet tetep di greget. Dilos tapi malah nemen pripun, Mbah? Mboten iso ya. Soale kula cerita nglampahi. Oh, mesisan nggih, Mbah nggih. Nggih, los. Nek nakal sisan sampai ngerti rupane setan ngoten nggih, Mbah. Nggih, kula pun nakal-nakale tiyang Posorjo. Nek mboten pitados jenengan tanglet wargane kula. Pun paling nakal-nakale tiyang rumiyin. Sakniki meneng sisan. Mboten wani kula. Niku los. Oh, kula cerita kula nglampahi. Nggih, nggih. Berarti samenika nek enten lari estri wayu nggih, terus anu mboten rime langsung otomatis ngoten nggih. Nggih, mboten cakram, nek cakram didol kok mrucut. Oh. Kalah. Nggih. Pun nak ngentekno ukara. Nggih. Wah, asik niku, Mbah. Mboten sekolah lho. Oh, mboten sekolah tapi saged ngoperasikan komputer no mboten jenengan. Kula Nggih. Mumpun nonton lha niki saged. Oh. Mboten nate sekolah nggih. Mosok SD mboten sekolah, Pak? Angon SD ning mboten tutup. Jenengan menawi angon ngoten niku, saged napa? Saged belajar urip dispundi, nilai-nilai kehidupan napa ingkang saged jenengan sinaoni ketika jenengan angon sapi? Mumpun. Nah, nggih napa nilai-nilai kehidupane napa mawon sing jenengan sinaoni niku? Sing kula sinaoni nggih nek kalih angon rumiyin. Nggih kalih namine sing dado ngawuke sapi. Apa niku? Sing angon sapi niku. Heeh. Lah nggih namine dado ngawuke. Tapi nek kados niki kan badhe Idul Kurban nggih, Pak. Lah niku lek kuwatah tiyang nyembelih kewan, Pak, nyembelih binatang. Nggih. Terus nek masih niki kurban sapi nggih. Mungkin nek kapundhut niku saged ditumpaki sapine, Mbah. Ten surga niku pripun, Mbah? Leres napa mboten, Mbah? Nek kagem ajuran Jawa sing Jawa to, Pak. Mboten kepareng. Niku piyambale urip. Nek tiyange kewan wau pun ajeng kapundhut matur kalih tiyang urip. Nek nyuwun diruwat. Nek mboten ngoten mboten wani. Kula kadang mikir, Mbah. Wong kok do mentolo-mentolone ngono ya. Kewan niku nek kula begal dunia. Niku sing kewane niku nuntut napa mboten ngenten? Lah nggih begal dunia, begal urip. Para sedulur mboten ngarani sinten-sinten nek purun ngoten berarti begal urip alias begal dunia. Saged nuntut rohe. Nggih. Kok penak tenan. Kok penak tenan. Nah terus sejatosipun dikengken nyembelih ngoten niku maksude asline, Mbak. Asline dikengken napa nyembelih nafsu kebinatangane kula panjenengan sedaya napa pripun? Sing nafsu nggih piyayine mboten binatange. Nah nggih berarti kan nafsu niku wau sing kedah dipun lerem, kedah disembelih bahasane. Nek niku pun ajeng nyuwun sembelih berarti kiyambake niku pun lila mboten blontak. Ngopi jenengan mirsani kewan nek dibelih blontak cacalan. Ngoten nggih. Nggih. Niku klasifikasine pripun? Pundi ingkang kewan ingkang pripun ingkang mboten berontak kali berontak niku? Bentene ngeten, nek kiyambake pun sanget sepuhe contone pun dipundhut keng lampan ringgit laire Bima Suci. Gajah Sena niku nyuwun kapundhut. Kiyambake nusuk teng Bima Suci nalika tasih bungkus dek. Mula kagungan Pancanaka. Pun ditandha ping ringgit lampahan. Nggih kados ngoten niku pun nyuwun
di sembelih upama yang sakniki nek rumiyin ngun-ngun kapundhut utawi kasuwargan. Nek ngrantos kewane nyuwun di sembelih riyin, Mbah, juarang loh tiang nyembelih sapi. Nggih, soalnya umure rata-rata niku tesih seneng urip kewan kala wau. Nah, terus ten ratusan-ratusan bek sapi, Mbah. Nggih. Nah, terus pripun nek bek sapi mboten Lah saged nggih lewat niku mobil. begal urip alias begal dunia. Nek tiyang Jawa sing kados pun napa diwestani niku wau sing sabda nata pandhita mboten wani amung kewan. Jenengan tasik kiat jawab pertanyaan apa mboten niki? Siap, Tasik enten ukara nggih. siap. Tasik nggih. Mungkin nek Angger gak kentekan. nek kula ngantos enjing, Mbak. Siap. Mboten, tapi kula mboten tega, Mbak. Jenengan tebih-tebih saking loro. Wis gedhe malih. Pas seduluran. No. Mbah, niki ngobrol babakan ringgit nggih, babakan wayang nggih. Nggih. Ten ngene pewayangan menika kula nate pireng dalang menika enten lakon namine Semar Bangun Kayangan. Nggih. Niku ngriosaken babakan napa, Mbah? Semar Bangun Kayangan niku maksudnya, Mbah? Semar bangun kayangan niku bangun jiwa ragane dhewe, bangun tingkah lakune mboten kayangane Suralaya, mboten kayangane Kedaton. Kayangane piyambak utawa perilaku. Nek Semar bangun kayangan mekaten. Tasih menapa malih? Berarti orang yang setiap hari selalu memperbaiki kelakuannya, berarti dia sedang membangun kayangannya sendiri. Betul. Supaya lebih dekat dengan yang kuasa. Iya. Nggih. Wis entek ukurane iso. Nggih. Terus anu, Mbah, nek ten kene pewayangan malih niki nggih. Enten Petruk dadi ratu. Iku maksudnya pripun, Mbah? Niku tiyang sing gigi mangsa. Oh, jadi misalnya lagi dadi bupati 2 tahun, langsung dadi gubernur, dadi gubernur setahun, lagi dadi presiden. Apa niku nggambaraken Petruk dadi ratu niku pripun, Mbah? Nggih, mekaten saged ugi nanging mboten. Mboten. Petruk dadi ratu niku tiyang cilik ngemutaken tiyang gedhe. Oh. Kersane mboten dungoten. Nggih. Mboten desek-desekan, mboten oyo-oyoan palungguhan. Sing dosae sing disuwun Petruk dadi ratu. Mula Petruk jumeneng ratu niku manggene wonten kasebut Ratu Nrancang Kencana. Wong aku dalang. Wis akentekan ukara. Nah, kados napa pejabat-pejabat menika sakniki rak rebutan kekuasaan nggih. Ya, niku sing ngemulke mungkin tiyang cilik utawa Petruk sing dadi ratu. Bahasane teng ringgit ngaten. Nah, sakniki, Mbah, tiang ngageng-ageng menika, tiang pejabat-pejabat menika nggih, Termasuk jenengan. kula mboten pejabat kok. Kula kan namung tiang alit merguru ten jenengan ngaten mawon. Pejabat-pejabat menika sakniki anu, Mbah, mengorbankan kepentingan rakyat kecil nggih. Nggih. Ngoten niku mungkin tiang-tiang sing memanfaatkan situasi kados mekaten termasuk para globalis yang kemudian nyeting kondisi kados mekaten Nggih. supados enten tatanan dunia ingkang enggal niku alam kinten-kinten trima napa mboten lari napa tiang alit di napa di kados situasine kados mekaten ngoten lho, Mbah. Alam niku trima napa mboten? Mboten trima kebentur saking wacana niki pun kula aturaken. Zaman niki pun zaman sosialisme. Benten nek kalih zaman kapitalisme. Nggih. Mboten saged tetep diamuk kalih alam. Tetep diamuk kali alam. Tetep mungkin tenggo sak badane tahun 2020. Sak badane tahun
2025. Nggih. Kula aturke wingi. Heeh. Nek sak mantune tahun 2025 itu berarti adil-adil jagat ya Bang ya. Nggih, pun guncange gede sangat. Sing ngantos jenengan sanjang menawi badhe tindak ten kene Jakarta niku mungkin nyabrang segara riyin. Nggih. Saged-saged ugi. Sak bakdone niku. Tapi saderenge 2000 niku wau tasik standar nggih ibarate musibah ngoten nggih. Napa pripun? Sih saged pelah-pelah. Oh. Tasik saged pilah-pilah. Nggih. Nek sak mantune 2025 niku Pun goncang. Nah, napa sak mantune goncang menika mungkin saged tentrem tertata gemah ripah loh jinawi niku kinten-kinten selang waktu tebih napa mboten taune? Walah niku adoh Bapak, soale sak jaman nek saran utawi atur kala wau entene niku 100.000 tahun. Sak jaman. Nggih. Wah, tuangu, Mbah. Nggih. Suwe banget. Nggih. Mbah, nah rokok niku maksudnya pripun kok? Rokok kok di anuni niku, Mbah? Diparingi napa nih gambar tiang pejah niku, Mbah? Niku menurut jenengan pripun? Napa enten hubungan rokok kali kesehatan niku? Nek rokok kalau kesehatan nek tiang sih kuat ngerokok berarti malah sehat. Malah sehat. Nggih. Masih gampang-gampang wae, Bapak. Nah, nggih dados mekaten lho, Mbah. Tiang Indonesia niki menawi gadah produk sing sae-sae kados rokok niku dielek-elek terus. Mboten Gadah Indomie nggih dielek-elek terus. Gadah vaksin Nusantara ya dipikir piye carane ben ora sida gawe vaksin Nusantara ben tuku vaksine Cina lah. Niku lho, Mbah, kula sing greget-greget. Mbok yo nanti sikat lesus wae mesti sanang kono ngoten lho, Mbah. Pripun niku, Mbah? Nek ngoten niku kanten piyayi utawi sing ngraosaken Mbak. Ngoten nggih. Nggih. Kadose Indonesia niki mboten asal maju ngoten lho maksudnya. Nek duwe apa-apa saiki aja sampe oleh berkembang kan ngoten nggih. Lah nggih kanton negara nek sing ngatur nek kula panjenengan ngapunten mboten saged. Niki Mbah, niki badhe tanglet poso apit weton Mbah, niku pripun Mbah nggih? Poso weton. Poso apit weton. Lah nggih intine kan Wiwiti dinten napa niku Mbah? Misale Selasa Kliwon. Selasa Kliwon niku 11. 11 ya. Nggih. Kedah diwiwiti kula omong aturaken jam 1 malam Selasa Kliwon. Pun mangan poso weton ngantos ngincing jam 1 nembe bungkar utawi bakdo ngantos 7 weton. Ngantos 7 weton nggih. Nggih, nek purun nglampahi mangke jenengan bancaan utawa rumian utawa syukuran mangke jenengan mitung tikung kali utawa kedung. Niku manfaate pripun Mbah nggih? Manfaate jenengan nek TKT niku tenan-tenan jenengan enten silaturah keturunan mangke saged kepanggih alus wonten ngriku. Nggih. Nyata kepanggih. Nyata nggih. Nggih. Terus niki Mbah. Enten sing tanglet carane niku lho Mbah. Buka mata batin Mbah. Niku saged di pelajari pripun Mbah niku? Niku sing sekawis sepindah keng perilaku rumiyin sing sae. Mboten semedi, mboten tirakan niku ngoten nggih. Mboten. Terus dibuka pikire Mbak. Nah niki kula wantun, ati-ati sira ketangi damar jati cemental pulung kuati biar padang sumrawang. Jejere aku niki tiyang gesang. Pun niku jenengan eling-eling. Oh, cukup ngoten mawon nggih. Nggih. Oh.
Biasane lah enten syukur mangke pun saged murwakani tata cara adat Jawa sing ngobong dupa utawa menyan sak pirantine. Kathah carane nggih. Nggih, boten namung setunggal kalih, boten. Oh, Siap mawon. siap mawon. Nggih. Pun sampun Mbah cekap samanten mawon. Nggih, matur suwun sedaya pasedulurane anten atur kula kladuk-kladuke pangapunten para sedulur sedaya ingkang sampun kula aturaken wekdal dalu punika wonten dalempun Bapak Indra sak rombonganipun ingkang ngasta YouTube napa asmane? Ngaji rasa. Ngaji Rasa.